Halo, halo, halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. La haula wala quwata illa billahil azim. Amma ba'du. Kepareng matur kawula jumeneng wonten mriki pinangka wakil saking Bapak Arif Pratama saha Ibu Silvi Emita. Gandeng acara dereng kita mulai sumangga. Kita tansah ngaturaken muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan kesehatan dumateng kita sedaya. Langkung-langkung dumateng Bapak Arif Pratama saha Ibu Silvi Emita. Ketitik ing dalu menika kula panjenengan saged pinanggihan kanthi mboten wonten rubeda punapa-punapa. Shalawat salam kotur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang mawantu-wantu kita tenggo-tenggo sapatipun bindang wonten yaumil kiamah. Amin Allahumma amin. Ing mriki Mas Arif Pratama saha Ibu Silvi Emita matur suwun sanget dumateng Bapak Kepala Desa Terayu saha seperangkatipun inggih menika Bapak Yenedi Sarjana Hukum ingkang sampun paring izin paring palilah kangge ngawontenaken anggih pentas seni kuda lumping ing dalu menika. Saking menika Bapak Arif Pratama ing dalu menika ngawontenaken tasakuran utawi ngawontenaken pentas kuda lumping gagak rimang saking Dusun Trayu. Boten sanes Bapak Arif Pratama saha Ibu Silvi Emita inggih menika kagungan kajat. Inggih menika nalika rumiyin anggenipun bebrayan agung kalian Ibu Silvi Emita. Ambo menika kagungan putra ingkang miyos midil kakung punapa putri. Ambo pilih sak mangkih sampun tintiwanci anggenipun badhe ngandhapaken Siti utawi tedhak sinten. Inggih menika gadah panyuwun utawi pangujar badhe ngawontenaken utawi ngantena pentas kuda lumping gagak rimang saking Dusun Terayu. Pramila dalu menika alhamdulillah Mas Arif ing dalu menika punapa ingkang dados panyuwun punapa ingkang dados nandar Mas Arif sakluwarga dalu menika saged kalampahan saged kasembadan inggih mboten sanes sekalian kalih nyuwun doa pangestu saking Bapak Ibu para rawuh sedaya. Mugi-mugi kang putra ingkang sesulih Akisa Arfi Ibrahim sak sampunipun ujar panyuwun kasembadan tansah pinaringa kesehatan kesarasan saged bekti dumateng tiyang sepahipun saged kangge tulodo sanes-sanesipun berbakti kagem tiyang sepahipun berbakti kalih negari saha agami. Pramila saking menika ugi Bapak Arif Pratama saha Ibu Silvi Emita sak sampunipun udar saha panyuwun sampun kaleksanan. Mugi-mugi tansah pinarian kesehatan kesarasan saged tambah guyub tambah rukun kalih sanak keluarga langkung-langkung kalih kaluwarga.
Pramila dalu menika Bapak Ibu sekalian, ujar utawi panyuwun saged kaluar wontenipun kopat luar intinipun pratandha bilih ujar saha panyuwun Mas Arif Pratama saha Ibu Silvia Samangkih dalu menika dipun luari utawi sampun dipun laksanakaken. Sepindah malih nyuwun doa pangestu panjenengan sami mugi-mugi sak sampunipun sak menika Mas Arif tansah pinaringan wilujeng panjang umur sehat waragas tambah umur tambah sae tambah rukun anggenipun bebrayan agung itu nggih. Pramila monggo saking entan kawula Mas Arif saha Pak Paat kopat luar dipun luari pinangka tandha penyuwun utawi ujar dalu menika sampun Allahu Akbar Allahu Akbar Allah. Makaten saking kawula pinangka wakil saking Bapak Ari Ibrahim saha saking keluarga besar Kuda Lumping Gagak Rimang ngaturaken matur suwun dumateng Pesadik Istrodani orang Sena Putra sesembar Madagari suara ning tetep gumurung suara lir gelap sastra Prabawati pintu kaca sewu pangapun Piresangyo Prakurawa Sena Putra Luhung Yakti Kah ingkang utawa butaling Prawadyabala saking jroning benteng kang siap ginating sawega ing giri baris binaris budaya sela bekiti sela tegese watu bekiti tegese semut kaya sembot kang mlaku saktuwure watu jroning tanpa larapan kaya Sang Hyang Surya ing rahina cadrane
Kumliyah ing awang-awang kadaya mega seta sinabet bumi goncang kajing saknalika
Woi, waro-waro 505. Aturana sembah sujud mring pangeran. Aja kasengsem marang derajat lan pangkat. Amarga kita ning donya bakal sirna. Ya sujud mring pangeran. Sadang mangkane kuwi
Buang kosong kawara Wapura-pura gumewa kekatari suarane pangring turangga gedhe beri mundhut sawrama buka prajita humakatikra kapiratya sepra jure Oi, oi, oi! Wow, wow, wow! Oh! Oi, oh, oi! Oh, oi, oh, oi! Oi, oh, oi! Oi, oh, oi! Oi, oh, oi! Oi, oh, oi!
Coco muntap lir genekap Coco pang mawi mo umis kumedot badaning lati prang campuh kang dumadi
Rak aku wicak tampuk ake kubrak rak satrio satraning projo bukti otomati ing bumi pertiwi. Opor koyak boy oe oa oe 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 lima kosong lima Indonesia Raya. Ôi,